minggat pisan rasa kok tundung aku lunga ora kapan wis nesu. Ayo nuturi pengajian har mulang meneh buset kowe iki lek gelem ngakoni sak rombongan iki tuwek dhewe iki aku. Wong tuwa iku kudune tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa iso malah nggih dolanan sing bocah-bocah iki. Aku ki ya ngelekake, aku ora lali. Kok sik to rungono dhisik. Aku Ramaido pancen Narayana ke kleru ning carane kowe iki wis bener ning kurang pener. Kurang penerku mapan nggo ndi? Kowe apa ora nyawang? Kowe ning Widara Kandang iki urip duwe tangga pirang-pirang. Mongko bapa Sagopa ki wis seda. Dina iki adimu si Narayana Bratajaya kok tundung lunga kok kene. Apa kira-kira kowe ora bakal risih krungu rasanane tangga? Lho sing jeneng Kokrasana adike loro ditundung kabeh. Pol-pole warisane arep dipek dhewe, mesti ngono tangga-tanggamu. Lah enek tembung kaya ngene apa ora wirang ngono. Nyatane nyepelake karo aku. Ya carane kaya ora kaya ngono kuwi sing alus ditlateni ngono. Lah karepmu ripalungguhan iki piye? Kowe lungguh sing penak ya, dilerenke awake, ditentremke pikire, timbangane asam lambungmu kumat. Cah loro ke tak tututane tak jae bali ning Widara Kandang ngisin-ngisine karo dulur tukaran kaya ngono kuwi. Mongso bodho. Ya ya.